warahmatullahi wabarakatuh. Jumateng, Bapak atau Ibu Kepala Sekolah ingkang kawula mulyakaken, Bapak atau Ibu Guru ingkang kawula hormati, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puja lan puji syukur sumangga sami kita haturkan dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paringi kawilujeng jenengan saéngga ing wekdal punika kita dipun panggihaken ing pasamuan ngriki. Bapak lan Ibu ingkang sampun kulawartah, kula wiwit kelas setunggal pantos kelas 6 lan ngantos saged lulus sedaya gegayuhan. Bapak atau Ibu Guru ingkang minteraken murid kanthi sabar lan ikhlas tanpa pamrih budidaya tansah paring ilmu lan kawruh ingkang sangat migunani tumraping musalah langsa adhedhasar. Susanti nipun Ki Hajar Dewantara inggih punika ing ngrasa sukulada ing mangun farsat uri handayani Ramila maliko wakilipun kanca-kanca kula ngaturaken guni kawulu lan pangapunten. Mugi-mugi Bapak atau Ibu Guru tansah pinaringan sehat lan panjang yuswa lan nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi kula sakanca-kanca seget ngelajeng akan sekolah ingkang laku ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.